Sokolo Hamlatak Ludiro jagat kebas sambat tangis kalindesing lengis umara kinebut dilaningan toko wis akeh korbaning para senopati ratu satriya pendhita handungkap Bratayuda dina kaping 16 Pandhawa Kurawa nyabrang getih payudan Tegal Kurusetra. Samar pamoring suksma sadulita lae nuwun sewu sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna kula suwun ampun gugup lan gagap nggagapi dhumateng lelampahan menika yen sampeyan bingung kabeh wong sak donya niki bakal kelangan kiblat yen wong sak jagat niki kelangan kiblat mesti bakal sasar susur merga ora ana penggedhe utawi piyayi sing kangge gondhelan Dewan ingsun Kyai Semar Badranaya ya mergo aku mikul tanggung jawab dipercaya dadi lantaran rahayune jagat sing nyektine ngeboti rasaku wiwit aku ditetepake dadi Pamong Agung Kresna diwisuda mongko dadi Pamong Agung nalika Pandhawa nganakake sesaji Raja Suya biyen parandene nganti seprene tansah gagal anggenku ngendhakake marang kamurkan mligine kawinisane para Sata Kurawa satemah dina iki pecah
perang gedhe Baratayuda Jaya binangun ingkang nuwuhake pangorbanan nyawa sing semono akehe Kakang. Inggih sinuwun Prabu Ndarawati. Pancen dadi bata ing kautaman pamonge bebener niku ora enteng. Ning kabeh mau kudu manglakoni kanthi ikhlas lan tulus. Bratayuda niki perang suci. Kejaba dadi sarana ilange kamurkan, luare wong nadar lan uga lunase utang. Perang niki ugi gembel karep ingkang luhur. Ingkang dikersakake Kyai Semar kepiye? Sinuwun. Bratayuda niku laku tama. Brata niku laku tama, yuda tegese perang. Teng donya niki akeh mungsuh sing abot. Teng jagat niki akeh mungsuh sing abot, ning sejatine mungsuh sing langgeng lan abot dhewe niku yen mungsuh karo awake dhewe. Ngendhaleni kaliyan nepsune dhewe. Dados ngantos jagat niki kukut perang yektinipun tetep wonten. Nganti donya niki kiamat perang tetep wonten, mila sampeyan kudu tetek tatak lan tanggon. Merga sing dinteni wong sak donya niki mung kridane Sang Pamong Agung anggone magita-gita ngendhaleni peperangan kanggo ngrubuhake nepsu srakah sing nguwasani jiwane para menungsa.
wancine suruh hawane sintru ingkang keprungamung sambat tangis lan lelayu para prajurit ingkang nandhang sakit ngrintih perih dadi korbaning Bratayuda kawimbuhan panjeriting waranda lan tangise bocah ula yekti mimbuhi kakesing swasana pasanggan bulu pitu kawis tinggal sepo sepi asamun sanadyan wis kathah nuwuhake pangorbanan parandene datan bisa nyuremake sorote paningal kang pindha macan dingkik memangsang Hanggih Sri Ngastina Prabu Duryudana mangkono tanggap ing sasmita nenggih Radyanapati Harya Sangkuni sigra mangarsa budidaya mrih lejar ingkang nedhen nandhang wigena pumaliyang lotoking katyuping angin aduh paran ning kang pura anak Prabu Duryudana monggo kulaturi paring dawuh supados ingkang paman plasa jenar saged amatrapaken diri anak Prabu paman Patih Harya Sangkuni kados pundi nggih sampun kathah senopati prajurit Ngastina ing dados korbaning Tegal Kurusetra inggih kasinggihan dawuh paduka pramila monggo samangke enggal nindakaken reka daya rekayasa kangge ngawekani lelampahan menika reka daya kados pundi paman meninggih nindakaken karti sampeka kinarya ringkehipun para Pandhawa bebasan kena iwake nanging aja nganti butek balune tegesipun Bharatayuda jebul sanes cara ingkang kerep kangge nyikara lan nyirnakaken dumateng para Pandhawa nggih. Lajeng kedahipun samangke kados pundi? Nuwun sewu kedah mawi cara bidung api rowang. Etok-etok ngaku kalah kalian para Pandhawa nanging menika kangge miwiti damel rekayasa melih. Gandeng nalika para Pandhawa kalah sesukan dadu lan negari Ngamarta paduka depani dangunipun 13 warsa tegesipun para kawula Ngamarta sampun kulina gesang kanthi tata cara budayane Kurawa tiyang Ngamarta sampun kecalan jati diri sampun kula rusak budayane sampun kula pecah ing dados kerukunane dados nadyanto Ngamarta dipun wangsulaken dumateng para Pandhawa nanging tata cara uripe wong Ngamarta saged kula kendhaleni saking negari Ngastina yen kawulane wis kelangan rasa kabangsan kelangan rasa panunggal lan ugi kelangan dumateng jati diri tartamtu negari Ngamarta badhe propos lan ringkih sakemah gampil anggenipun ngredahaken para Pandhawa wong-wong indriya mangu-mangu
mangungkung kanduan rimang lelena tanpa kanin yen tantulusa mengku sang Hyang Utama mangkono Srinarendra wis nyolong handrapa Paman Patih Haryo Sengguni kados pundi kula percaya teng donya niki boten wonten wong sing pinter lan sugih akal ukil ngungkuli panjenengan nanging sampun dados sumpahe Duryudana ora sudi kula teluk kaliyan para Pandhawa sampeyan bakal nindakake rekayasa rekodaya niku mung padu-padune arep endo saka jejiban dinten iki kula boten butuh rekayasa nanging kula butuh senopati kang wani kurban jiwa raga kangge ngreksa dumateng kawibawanipun negari Ngastina ngibarate geni Paman Sengkuni ingkang ngurupaken dadining perang Bratayuda kula wani netepaken Bratayuda dadi menika karana manut kaliyan sampeyan sasampunipun Bratayuda kelampahan lan kathah nuwuhaken pangorbanan sampeyan arep selak saka sesanggeman dene samangke sampeyan aja mulur mungkar kaya cacing sing ora bejaji mang buktekke kasedhian lan jiwa kaprawiran sampeyan mang maju perang rakitan siji mang cangking dase Pandhawa sang kapirangu rinangkul kinempet-kempet dosang retnaning bawana nadyanto kados sinambring gelap jantung kula nanging kula rumaos marem dene palungguhan samangke sampun pikantuk pangasih lan ugi kapitayan saking Angger Duryudana anggen kula badhe ngerti ngalaken lelabetan kula dhateng negari Ngastina pramila saking menika Bratayuda dinten ingkang kaping 16 sanes sinten-sinten ingkang dados senopati kejaba wong plasa jenar Sengkuni niki lumampah panci pangklong kepapat obor sewu syukur bagi sewu seketi jumurung Paman Sengkuni samangke mang bidal wonten payudan Tegal Kurusetra mang buktekke lamun to sampeyan duwe kaprawiran sing patut minangka kaca Brenggala ana adyaning Bratayuda
hambrang kabdi karunaning kaswase nang marga memawakung risang gonta wastrat maja leng-leng lalu hangulati surya mangrang sang waya Iwang suksma dililuwih uga paring pepayung pring panjenenganing ingsun garwaku sing ndak tresnani Gendari bojoku sing ayu dhewe Ndari kawula nuwun wonten timbalan ingkang ngadhawuh Kakang Adipati Destarata saka Gajah Hoya aku merintah kelawan kowe supaya nuntun lakune Destarata mergo aku nandhang Caca Nitra aku nandhang Calahina aku tuntunan supaya teka ana madyaning Tegal Kurusetra melu nekseni gumlare perang Bratayuda iki tekan ngendi Ndari ngono nggih Kakang Adipati atur nuwun ngopi ya samangke paduka sampun mapan wonten madyaning Tegal Kurusetra ajanging perang Bratayuda Kakang wis tekan ning Tegal Kurusetra kasinggihan sing tak epi-epi sing tak anti-anti aku mung kepengin ketemu karo adimu Plasa Jenar sing ganteng dhewe ya kuwi Patih Sengkuni Sengkuni golek ana mara gagir temokno karo Destarata aduh Kakang Dipati atur nuwun ngopi ingkang rayipun Harya Suman samangke sampun ngadhep wonten ngarsa paduka Kakang Adipati Destarata lah dalah kawula nuwun sewu Kakang Adipati Destarata kalilan ingkang rayipun Harya Suman ngaturaken sembah pangabekti mawan tuwan-tuwa kunjuk Patih Sengkuni wonten dawuh perkara bage binage ketemu mburi ayo saiki kowe petung karo aku nun inggih badhe paring dawuh menapa Kakang kabar sing nyebar warta kang rata jare Bratayuda wis dadi bener inggih kasinggihan sakmangke sampun dungkap dinten ingkang kaping 16 kabare Kanjeng Rama Takandha Sang Mahatma Bisma wis seda sampun gugur ing dinten kaping 11 kabare meneh ya kuwi anakku Panenggak Sidursasana ya wis mati sampun pejah dipun sirnakaken dening Werkudara Ratu Ngawangga Karna Basusena Resi Durna kabare wis gugur sampun Narendra Mandaraka Prabu Salya ya wis seda sampun ing atase wis akeh senopati sing gugurna madyaning Bratayuda Pek Patih Sengkuni isih urip dalem ing atase akeh senopati sing gugurna madyaning Bratayuda Pek Patih Sengkuni isih urip nggih taksih gesang kok iso wis urip merga KTP kula seumur hidup mila ngapunten kula mboten pejah Kakang Adipati aja lawanan Bratayuda murub makantar-kantarmu bal-bal kaya mengkene iki merga saka ndok racun
kowe sing racun dumadining Bratayuda sacemah Pandhawa Kurawa bantah dredak munggah Pancabakar. Sangguni. Apa kowe ra kelingan lakon sing wis kawuri nalika semana gandeng aku ki Caca Netra aku ki wuta. Anakku sing cacahe 100 ndak pasrahke marang kowe supaya nduk gula entah sing kanthi becik, nduk tuntun marang kautaman, becik ing tumindak lan apik ing kelakuan. Ning nyatane piye marang nduk surung marang jurang kanistan duwe rasa iri dengki jael metake dawen panasten meri pambegan lawan dulure dhewe sing jenenge para Pandhawa. Satemah ripalungguhan iki Bratayuda dadi merga saka poka pakartine Patih Sengkuni. Kowe tak kandhani ya Suman, gatekno kuping. Ning donya ki ana hukum sing cacahe 4. Siji ya kuwi hukum kodrat angka 2, hukum adat angka 3, hukum negara ewadene kang pungkasan hukum karma utawa hukum dharma. Hukum kodrat kuwi bisa diwiradati jam 12 awan kowe metu saka omah bakale kepanasan srengenge. Ning yen kowe gelem nganggo caping utawa nganggo payung ora bakal kepanasan. Kuwi tegese hukum kodrat. Angka 2 ya kuwi hukum adat. Upamane ana salah sawijining desa nganakake upacara merti dusun minangka tandha syukur marang purbane Hyang Agung kanthi wujude sesaji ingkang awujud ingkung kebo. Gandeng kebo larang regane delalah para tani padha paceklik uripe, mula kuwi bisa diwiradati ora kudu ingkung kebo tenan ning tuntut gedang kae diwenehi sikil saka pring lan sungu saka pring. Wis muni kebo danyange wis ora protes. Angka 3 ya kuwi hukum negara. Saya-saya hukum negara Ngastina. Yen ndak katekake Ngastina ki hukume hukum lading. Lading yen munggah kethul yen mudhun landhep. Nadyanto mapan ana dhuwur duwe dosa, duwe keluputan wani ngrogoti bandha negara, wani nyolong bandane kawula. Nanging gandeng hukum yen munggah ibarate lading kethul ora bakal bisa kejamah hukum. Ning kosok baline lading yen mudhun landhep tegese hukum mengbeleh lan gawe rekasane kabeh wong cilik. Wis wong cilik omahe ndelik lingguhe dingklik dimari ublek yen geger keculik dhisik parandene malah disiksa karo penggedhe. Pajeke saya nekek gulu parandene ning dhuwur malah bancaan iki kelakuan apa? Ngapunten. Bener apa ora kandhaku? Nggih, leres. Pancen saperangan para pejabat Ngastina kados mekaten. Ning ugi wonten pejabat ingkang sae ingkang nuwun sewu lambangipun menika wit waringin, warninipun kuning. Niku sae merga nguri-uri dhumateng kabudayan, nglipur dhumateng para warga ingkang sami pinarak wonten mriki sedaya. Niku tiyang sae. Ora perlu kakek gunem sing tanpa guna. Hukum sing pungkasan sing bakal ndok tampa ya ki hukum karma utawa hukum dharma. Wong nandur bakal ngunduh, utang bakal nyaur, nyilih bakale balekake, dandake bakal ngenggo. Gandeng dina wis akeh senopati sing padha mati. Yen nganti kowe ora gelem dadi senopati aja takon tak remet dadi glepung.
singa kacampur samya medali ler patet wirating kata kahyuan komangun niti bincang sangaji mijelo latinya ngedali wuwus terus Surawiloka kaya kuta singa pragel pasti jonggo dendanyo mangambak boyo kawula nuwun sewu Kakang Papih Haryo Sengkuni kaparmiji dumateng ingkang rayi ing Plasa Jenar kula nyadong dawuh palilan kula cumadong dawuh Kakang Patih kadang-kadangku adi-adiku ratu sakembaran kowe Gajaksa lan uga Sara Basanta apa to sebabe kowe adoh ndak awe cedhak saya ndak raketake mergo ana bab wigati ingkang bakal ndak babat wis akeh asil bumi lenga bumi Ngastina sing ditewu kaya banyu diwenehake marang negaramu ya kuwi Plasa Jenar sing tegese wong Ngastina banget anggene tresna kelawan Plasa Jenar. Nah gandeng Ripalungguhan iki Bratayuda wis dadi tur pun Kakang wis pinilih ketiban sampur nampa pakurmatan mongko dadi Senopati Agung. Mula kang mangkono Ripalungguhan iki genti tak jaluk labuh labetmu dharma bektimu marang para warga ing Ngastina mligine marang panjenengane anak Prabu Duryudana sing dadi Senopati Agung Patih Sengkuni wadine Senopati Pengapit Gajaksa kelawan Sara Basanta. Yen dadi kados mekaten boten langkung sendika ngestaken dawuh bidal bincang menapa Kakang Patih nadyan to rambatan pundak sambung obor colok lintang liwat dalan sisih etan muga-muga men nemu bejo lan kamulyan wadya bala sak anane saka ing Plasa Jenar budal dina iki kring hati makmur lanang kesedaman ayo ditumpes kaya apa para Pandhawa kita akan jauh Kakang Patih
Kurusetra ana satriya bungkek kakek kunting tangting brengos sak kepel sisih aja nganti kowe mati tanpa aran ngaku sapa kowe lek nomri papu jerengan gobokmu satriya swala bumi ya ing lisan kuro jenengku Raden Setyaki dasar para nyata wis saka lan barisan saka ngendi mulih saka negara ing Plasa Jenar Kesetes sembanku Prabu Gajaksa Sora Basanta Komandang Garba kang dadi aran aja kowe sing majono madyaning pabaratan kowe nyimpanga kowe nyingkira kowe mundur endi agul-agul bebantenge Pandhawa sing jenenge Werkudara kon maju lek kokop geti aja delangap-delangap atau ngucap kowe bisa ketemu kelawan Kakang Mas Werkudara waton pinter jebol diadani Setyaki piye apa apamu wani araku dene apamu
sugih kendel gondowani lekan golek ngomongan bubuno golek pasangan prangi tata ngrajel tibane Kyai Lanjari mbuh dadimu
kowe. Lho. Hot, modar kowe. Hot, modar kowe. Hot, modar aku. Mati aku. Nah. Nah. Ho. Nah. Ho. Nah. Dan ampuh tenang. Ampuh apa gue? Nyogung aluhur dasar gagah warnanipun Kanjeng Sri Narapati setan membo menungso wadya balaku saka plasa jenar mungsuh dapur Setyaki parandene dok dadi gotongan aku weruh kae sing omahku kaya wong bingung kaya dilolosi ata bebayune Werkudara Werkudara dina iki dina pungkasamu ngadhep ana ngarsane Bathara Yama Dipati bakal cemplungne ana ing yomane sawangen Prabu Gajaksa tak udani Traca Bala kakon borot padukmu
Indraguna. Wong ampuh. Kowe aja gembelo sirahmu aja ngendel-ngendelke. Nadyan to wis bisa mateni senopati prajurit Ngastina pirang-pirang. Nek kowe adu arep karo Prabu Gajaksa, ora bakal ana menange. Janji ora eling tak kedhepake. Kokok getihmu ora mudhar derajat apa? Keringet bayarane piro? Oh. Wow. Kopi. Kopi. Oh. Wong apa? Wah. Wah. Jedul saka lemah. Ampuh. Mburiku sumur kok, Mas. Sowo Satria Madangkara, Brahma Kumbara. Brahma sapa? Brahma Kumbara. Iki kakange si pedang setan sing jenenge Mantili. Duwe pedang setan nyatane Digdaya bisa ngalahake sing jenenge Lasmini. Nadyan Lasmini kedanan karo aku. Brahma karo Lasmini padha karo dalange karo Sinden Kesi. Apa men karo bangsa kaya ngono kuwi cetha lamun to lairmu bareng karo radio. Ya sak baterene, Mas. Wah. Tibani Jet Li Mejet Wisya Hong Wah Soy Preman
Sumarata. Aku sing tukang narikin ning pasar. Aneh-aneh hilang nyawamu. Suramrata, Jayamrata gerbuten aku. Sayuta Mara saketiwuri. Ampian kaya mengjana, rebuten kaya menjangan mati. Ora bakal gigrek wuluku salombo. Maju para ngarsa, lakon mati dening kowe, aku. Maju para ngarsa, lakon mati dening kowe, aku. Walik mati dening aku kowe. Pancen tak balik. Aku perang butuh arep bunuh diri. Dek ngono. Timbang ning omah yo dioyak-oyak kredit ae. Bongko mbok wis. Pateni tenan. Patenono. Oh. Gendi. Gendi. Sirah. Ping 3, gendi kowe engko ping 3. Yo. Lah. Pecah. Ora apa-apa. Hah? Pecah. Ora apa-apa. Pisan kas. Sikar sirah. Ora apa-apa. Ampuh tenan kowe. Gandeng kowe Sekti Mandraguna tak dongake dadi ratu ingkang bleget dukun ndang kaloka besok mati entuk swarga. Aku njaluk pamit. Kusik. Aku ngantem kowe lunga. Ngapa? Inglu. Adate mungsuh tak antem tanganku tengen. Pecah sirahe, mletik polone, sikar merapat sing dadi bathoke. Cangkemmu aja ngono kuwi ta. Ngantem ndang ngantem meden-medeni mungsuh. Hah? Pecah. Ora apa-apa. Wah, ampun tenan iki. Pindung kas. Oh. Pecah. Ora apa-apa. Pisan kas. Pecah. Ora apa-apa. Tambahan siji. Tambahan siji. Tambahan siji. Tambahan iki. Tiaki itu lu ngono beta tiaki. Oh. Oh. Wah. Wah. Aku kapok Werkudara. Werkudara aku kapok Werkudara. Aku njaluk ngapura, aku ngaku kalah Werkudara. Aku ngaku kalah. Kakang Gajaksa iki piye Kakang? Mongko adate Werkudara yen nyandak musuhe tangan kiwa tengen mesti bakale aku karo kowe didu sirah padha sirah. Cangkemmu aja ngelik-elik. Didu tenan adate mesti didu lah ngelekke didu adalah.
rawuh kang katrajang ing tahana wadya sangkep kaprabon prang kang abramarkata ngrembyah kakean cacah ngreda kakean jiwa wadya bala saka plasa jenar kapengkok ing panca daya bayane domlenjani klebu adiku sakloron gajaksa sara basanta ndak domo-domo ndak gul-gulke parandene malah pecah sirahe kaya mengkono merga katrajang kridane Werkudara Werkudara janggembila sirahmu sawangen Senopati Agung Ngastina Patih Harya Sengkuni kowe menang karo Harya Sumerak sembah sak cindhil abangmu sayuta mara saketiwur ampian kaya wong njala rebutan kaya menjangan mati Werkudara gandeng kowe sing mateni adiku Gajaksa Sara Basanta utang wirang nyaur wirang tang pati nyaur pati pirang-pirang lelakon para Pandhawa ngrasake sengsara merga cangkeme Patih Sengkuni Ripalungguhan iki pangadilan saka Gusti sing bakal mbok tampa. Apa adamu kok kira aku wedi ta piye? Maju para ngarsa. Ayo tandingana Sang Senopati Agung, ora kakon glundung ndas nak guroni batangmu. Manut petungmu Sengkuni mesti mati ta. Nyatane sawangen ora mati. Aku isih urip merga saben-saben aku mati mesti tak golekne korek tak sumetne. Terus ngerokok kedal-kedul. Sawangen Werkudara kowe kecilik Sengkuni isih urip. Ayo entek nalarmu lele sawani.
Duduk nun Patih Sengkuni Pripun? duwe daya ngidap-ngidapi Kok saged? saben-saben tak tibani Kuku Pancanaka mudhar bali urip meneh. Patih Sengkuni niku Yo, tek nyolong pethek. mula kuwi nganti aku bingung kami gilang musuh karo Patih Haryo Suman. Lajeng sak mangke kersanipun Bapakmu kon rene. Bapak sinten? Pak Supron Suwanda. Dudu. Bapakmu Semir kon rene. Saniki? Yo, Lah niki? Niki bapak pun teka mumpung dereng tilem mangjak jagongan. Megegep uget-uget sadulita meh. Pripun, Gus? Semar Pripun? Sengkuni ngidap-ngidapi tak tibani Kuku Pancanaka mudhar bali urip meneh. Tulungane kowe wong lawas mesti ngerti pengapesane Sengkuni kudu dikapake. Bedhap. Kula pirsanane rumiyin. Benjing langit telat-telat katon lir intanging alit risang mawe kandung sabarang kadung ukir moyang mayeng Suluk cara ngendi? Kok sak nada ora. Sing jenenge pakiran padat ku ngono kuwi. Upamane wilah liyane ro ki ilang jek iso suluk. Ilang ning ndi Den? Gasmu ora. Ndara Bima, Apa? kula tak matur, Piye? jenengan kemutan napa mboten nalika jenengan taksih lare? Nalika semanten rebutan Lengatala kagunganipun Sang Resi Abiyasa. Lengatala kala wau kangge rebutan Pendholan Kurawa satemah kutah wonten ing Jambah. Nalika semana para Pendholan Kurawa padha bingung lah. Patih Sengkuni nika tanggap ing sasmita ngerti yen Lengatala kutah, lajeng Sengkuni gulung wonten ing Jambah. Dados awake Sengkuni nika wiwit saka pucuk rambut nganti jempol sikil sedaya kawratan Lengatala, kalepetan Lengatala. Mongko dayane Lengatala lamun awak niki klepetan Lengatala ora bakal tegas gaman apa wae, yen perlu gawan kayangan, gaman Suralaya ora bakal bisa tumama, napa malih mung Kuku Pancanaka. Sengkuni nika ora iso mati. Akan tetapi ada sebagian tubuh Sengkuni yang tidak terkena minyak tala. Apa? Mangrada ndingkluk. Ngene nggih. Ya menek kambil. Ada sebagian yang tidak terkena minyak tala. Boten wonten sanes kejawi bubur. Bubur ya apa? Cantuka. Cantuka ya apa? Wadidang. Wadidang ya apa? Silit. Waton nggih niku mang tibani Kuku Kacamata. Pancanaka. Pon Kliwon. mlegi. Waton nggih niku mang tibani Kuku sampean. Tek Sengkuni ora mati, kula mang seneni. Ora omong mau-mau.
Apa iki, Gong? Arep maneh amplop apa piye? Ngene iki jenenge ora adil. Ora adile mapan ngondi. Iki mau Ndara Werkudara ngerti apa sing dibisikke Bapak Semar. Kowe ya ngerti apa sing dibisikke Bapak Semar. Wong papat sih ora ngerti Gur Bagong tok. Diarani aku wong petuk nemalian ngene iki. Apa to? Sing dibisikke Bapak Semar nang Ndara Werkudara apa? Kuwi ngelmu dhuwur, ngelmu luhur. Yen pengko ora siap nampa kawruh iki, iso kowe malah salah kedaden dadi buta kaya Sukesa kae. Niki mergo gawat ngelmu iki. Ora sak gawat-gawatan lah. Jenenge gawat apa nyapa lak kena diwiradati, kena disarati. Sing penting kupingku krungu, rombongan ra krungu dhewe ngene amale bingung. Sing dibisikke Ndara Werkudara saka Bapak Semar. Jer Basuki mawa biya. Tegese kelakone Panjaka kudu mawa pangorbanan. Oke, maknane waton kowe gelem ngetokke dhuwit 200 tak bisiki kowe. Kowe karo dulur hitungan men, ora hitungan men barokah. Kabeh kudu ana dhuwite, ana pitukane, ana mahare. Oh iya. 200 iki anyar. Ikhlas lahir batin. Ya, abisike kowe. Nganggo eling-eling ora sah apa ora. Ning ruo meremo. Oke. Dirungokne ya. Oke. Sing dibisikke Semar karo Ndara Werkudara mau ora ana liya kejaba Sile. Astaga naga. Masa kuwi? Mbok picek ya kuwi. Yen tak percaya takono karo bapak. Ora mungkin 200.000 lho, Nduk. Ing atase aku kelangan dhuwit 200 padha karo nabuh semengi. Masa gore entuk silit. Demi Allah, sing dibisikke ya kuwi. Kebangetan jenenge kejem larang banget. 200.000 entuk kuwi. Paling ora sandinge apa piye lho. Lambene ora wis kuwi kok gelem ya kuwi ora gelem ya kuwi. Wah, jahat banget iki ora. Petro, Nun. Wah, sing ngendi iki? Ya ampun, gede tua anak wis 3 mosok raruh sampean ora. Ya ora keton iki jari ini mang sisihke mriko sik. Niki mang tlangkupne teng ndase sing kune. Nah. Lah niki ini. Ciluk ba. Antang-antang goyang, gentang-gentang katir, kaju-kaju leder. Lenggale sing nganti kaya ngono elok temenanan Den. Piye iki? Mang tibane kuku Pancana kok. Niki ketok ngece mergo kula sawang niki ketok lek mencap-mencep niki. Lah niki lho mencap-mencep niki ora di. Mang tibane aku njaluk ngapura Werkudara. Aku ngrumangsani luput, aku ngrumangsani kleru.
wong nandur bakal ngunduh karma sing dok sandang mati dina iki Patih Sengkuni aja Werkudara mudhar tenan aja Werkudara gendang gek gentenan kancane ndang blus ngoten ndang bayar lho ken mau ngomong dipandeng ae ora ngerti-ngerti isu cilaka sampean ora pirang-pirang lelakon Pandhawa nemahi karuna merga patrape Sengkuni tak terke ning neraka jahanam kowe aku wis hafal mendar diagone aku ta ngono terus nengane ora diambu dhewe Aidan Bagong non rene ane napa ora kena ora mesakne kabeh putih Kenapa kula niku lek ngenten iki dikeki apa ae gelem ngeten iki. Kula tak mangkake napa kemawon kula anggap minyak wangi men sing katresnanku saya seneng kalih kula. Nah, nggih mboten napa-napa. Mangdungake nggih kula sakinah mawaddah warahmah. Iya. Yen lahir calone anakmu kulite kaya zebra cross. Wedasmu iki. Enten napa Dek guyon wonten enten napa? Iki. Haji. Gilani ndang iso mriko. Iki ngapa? Mosok Ratu Ndorowati. Ngapa? Kena ambune silit. Caidan ndang iso.